Assalamualaikum, Mbah. Ya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Gimana kabarnya, Mbah? Apik, Apik wae. kuat, lemu, tapi gak bisa melaku. Dari dulu nggih ngantos saniki niku ngoten mawon, ngoten lho. Kenceng nggih, sumringah, teges. Mbah niki kan dunyane niki terutama negara, Mbah. Dolare mundak, Mbah. Dolar niku ibarate duweke wong Amerika niku lho, Mbah. Mundak. Dados mangke niku lek misale tidak didamel blonjo ngoten nggih. Barang-barang nggih tumut mundak sakniki, Mbah. Beras, bahan baku, minyak sembarang niku semuanya naik, Mbah. Lah niku lek miturut zamane riyen niku lek cara ngatasi barang-barang mundak niku lek jaman riyen piye, Mbah? Ya dipadakno. Dipadakno harga petani. Ya. Di petani ya dunggano. Itu bareng nututi. Nututi duit kemanggane yang duit di gedekno lah. Barangnya wong tani dicilikno. Nggih. Gak legrek ta. Legrek. Nggih. Dhuwur munggah, nisor ya munggah. Daya tukare niku lho, Mbah. Cara sakniki misal nggih, nggak ada arta 50.000 niku blas-blas ngoten niku pun mboten rupa moro-moro nggih telas, Mbah. Ya iku. Mergi barang-barang nggih mundak ngoten. Ya iku dipadakno. Nggih. Nek babakan dolar mbak gak karo ngerti ngono. Sing jelas rupiahe sing melemah ngoten lho, Mbah. Dipadakaken ngoten nggih. Yen Dipadakno. Nggih. Berarti kuncine wonten teng petani niki. Petani kudu dipadakno harga tanduran opo ae. Ya. Nggih. Dipadakno. Aja sampe disepelekno. Wong tani karo wong pengangguran, akeh pengangguran. Leres. Embung. Kena diitung. Sing nggo embung karo sing nggo sawah. Kena diitung. Nek kudu akeh sing nggo embung. Lha iku sing ngingoni sapa? Lah, gak petani ta. Ya petani kudu dijunjung. Aja sampai bahan pertanian iki disepelekno. Iki kok jagung rego sakmene, ubat sakmene, rego sakmene. Saya pikir iku tok. Tapi petani niku wingi-wingi niku kula nggih nate, Mbah. Teng Saben menika nggih napa ngobrol lah kali petani niku. Rego pupuk sing mahal, terus tanduran niku napa nggih. Sak kala-kala mboten wonten napa nggih rusak ngoten niku. Derene Mbah, pupuk iki losno. Kayak zaman biyen, gak ate uber-uberan. Gak ate tek kuno tek kene, sing penting pabrik nggih pupuk kanggo butuhane wong tani. Tapi nek wong tani dekro-ekro. Lho, iku urusane apa? Engko nek ana jagung gak dimes dilokno. Nggih. Gitu? Mereka gak nututi karo harga petani. Lek mang. Kudu dipadakno. Aja dikesro. Aja disingit-singitno. Ayo ditung nang petani. Dipadakno kaya biyen. Padahal lek jaman riyen cara pupuk nggih dereng pepek menika, Mbah nggih. Tapi tanduran kok ijo royo-royo panen saged melimpah menika, Mbah. Wong biyen nandure mek pisan. Setahun sepisan. Saiki setahun ping 4 ping 3. Leres. Kok kurang apa kakan sing dingoni? Nggih. Lha iku lho. Iku ayo didunjung petani. Aja sampai gak ngaramut tanduran. Akeh tanduran sing gara-gara emes diobat abet iku akeh sing emes gak diblekno nang tanduran. Disingitno iku sing rusak. Wis ngalami ngono kuwi. Contoh Mbah kudu ngemes wingi yo batal. Batale teko apa duwe mbam wis utul, mesih gak teko. Lha iku. Nggih. Gak kisru. Telat. Gak ngemes. Sedangkan tanahe nggih lek Dalam dijaraken mbah tambah mes padat. piro mek 1 ton. Gak teko, ya gak kemes. Padahal arta wonten niki. Wis digawa. Wis digawa. Berat. Ya digawa bakul, tapi opo kok gak nang diteri. Ya niku marahi, Mbah. Tapi Mbah gak nyebut wong ndi, Nggih. sapa jenenge emo. Nggih. Heeh, wis babah. Mbah. Ikhlas.
disauri tak pek gak disauri gak arep-arep tambange isra lakune Mbah. Nggih, terus. Mbah, jaman riyin niku kula nate enget ngoten nggih. Yen mantun panen niki tanggi sing panen pantun nggih. Niku biasane nggih diteri, Mbah. Tanggi-tanggi niku duka nggih sak kilo kali kilo ngoten diteri, Mbah. Disedekahi. Sakniki mboten, Mbah. Ya iku dituntun teko tatanane Jawa cek balik. Iso ngekeki wong-wong. Cara jaman saiki jere sedekah ta. Nggih. Tapi nek Jawane wong biyen ku dana weweh nang tangga teparo. Iku dana weweh. Nggih. Ya. Terus nek kei pangan wong aja sing gak enak dikekno wong, gak ira, kudu sing enak, paling gak mbadhok sing duwe. Iku ta. Iku lakune tiyang Jawi. Ilmu sing bener iku. Bener. Dados wong tiyang riyin niku anu Mbah nggih, napa luman-luman menika? Iya, tidak mangan bareng-bareng. Iku. Nggih. Tur duwe ritual ngapik tanduran. Wong biyen emoh ninggalno tuture wong sing dhisik-dhisik. Nampak ya digekno bubur abang. Ya toh, bubur menir, arang-arang kambang. Apa jenenge arang-arang kambang? Bubur sumsum gabah digoreng metu brondonge. Lah iku jenenge bubur sumsum. Ku nek gak digekno sing nampak yo lara kabeh. Lara kabeh temen. Dadi kudu digewekno. Masih tandur ya digekno. Gakno panggang ayam, cok bakal nduk pojokan. Iku. Meruwi sapa? Meruwi dulure dhewe iku. Wong tuwek-tuwek. Anjing surupe wong sing mati ku nduk kene ku manggone. Ya. Nek wis 3 tahun anjing surupe manungsa iku petal. Nek wis 1000 dina. Dik kuwe mulya. Aku tak budal sak paran-paran melok angin. Gitu. Sing mulih ku sukma sing budal nyawa. Ya, manggone kongkon jujuk kayu aking. Kayu aking ku sing tuwek danyang. Danyangi desa. Lah manggone wong tuwek sing mulih ku ya nggo sawah ya, ya nggo omah kene iki, omah iki jenenge ora-ora maksar. Dadi anjing surupe sukma iku balik ngengon anak putu balik ngengon keduweane. Mulane wong rebutan warisan iku dadine sing biyen gak trima dirusui gak iso bener iku lho. Nggih. Ana wong rebutan warisan dunung gak iso. Nggih. Ya gak uripe mboten gak enak. cukup umur ya. Nggih, leres. Ya iku. Mergi niku wau mboten trima. Ya. Lah wujude sing tuwek manjing iku nek sawah jenenge nini dengen kaki dengen. Nek nggo pawon nini tawa kaki tawa. Nek nggo pinggire omah nini lemper kaki lemper ya. Nini kesot kaki kesot iku lho sukmane wong biyen manggon kene iki. Ya. Jaman biyen ijik lanang mbek wedok nggathukno iku sing nyekseni oyot godhong kayu watu. Donya sak isine ku nyekseni yo kewan yo uwit ku nyekseni dhewe syahadat iku mang. Cara Jawane wong Islam syahadat Nyekseni niku wau. Seksi. Cara biyen nyekseni oyot godhong kayu watu. Donya sak isine. Kabeh trik akal-akalan niku. Gak perlu disebut, sing dirasakno dhewe jaman wis maju. Nggih, leres. Mbah, dados yen cara tiyang Jawi niku malam Jemuah diparingi among-among niku maringi suguhan kopi, terus bakar kemenyan, nggih, disalap teng meja meniku ben malam Jemuah niku maksude nggih niku. Ya bener. Mergo Jemuah iku manggone nek menungsa ku ndas. Ya. Jemuah Sabtu, Minggu, ya. Senin, Puser, Selasa, ya, Rebo, Kamis. Dina ku manjing ana menungsa nek pasar manjing ana jagat. Mulane nandra apa kok aja lali petung. Ya. Golek hitungan
Sampar sandung para pendem niku nek trape jange nandur mancik labu. Jange labu iku wulan pira pantese labu nyecek nang pojokan njaluk pendonga udan. Ku pojokan sawah. Nggih. Jek rupa brogalan iki. Iku njaluk nang kongkon udan. Sapa sing dijaluki? Ya sing tuwek iku mang, di pojokan. Loretan. Aja ninggal wong tuwek. Dadi kudu ritual terus. Gak oleh ngelokno ngene-ngene gak oleh. Lah contoh jaman riyen mboten wonten obat sing rena-rena ngoten Mbah nggih. Tapi tikus nggih mboten wonten kados sampai ngerusak tanduran. Sakniki kok sampean lungokno sak donya. Ya toh? Mulane Mojopet ana candi tikus ku ana gawene. Nek ana dina Rebo Legi iku gawa ambeng panggang ayam nang tengah ora-ora sawah pojokan. Perune ngusir omo asupe nang Nabi Nusa. Nah, Nabi Nusa iku sing nguasai kewan kok donya iki. Nabi Nusa. Berarti orang Jawa itu mengenal Nabi. Nabi Nusa sing ngangon kewan. Namanya Nabi Nusa. Nah, Nusa. Tapi sing ngandani sapa ya alam kok, ora wong kok. Alam. Nggih. Waktu tunggu jagung. Ya. Tunggu jagung kok tengah alas wangwung. Ya diparani karo goipe alas to. Aja kok direwangi gak turu. Ya. Mulya gawekno kupat repet. Gawa nang gubuk nang alas. Asupe nang Nabi Nusa. Iku tok babi gak wani. Babi gak wani. Ngoten niku pun kebukten, Bang. Iya. Lah napa mergi ngantos sakniki wejangan niku tasih wonten ngoten lho, mergi kebukten. Anane tikus ku ngono iku, Mam. Mergo tikus ku manjingi ana manungsa. Lho. Kiri manjingi ana desa. Ya. Sing nunggu desa ku sapa? Sunan Kalijaga, ya, Nabi Khidir, kiri. Ya, Nabi Khidir. Sing nggo dhuwur banyu kala monggo, ku Nabi Khidir sing dhuwure banyu mlaku. Iku sing ngetokno lagune Sunan Kalijaga. Mulane Sunan Kalijaga njaga dhewe. Mereka dikai ambeng tumpeng. Sing duwe Sunan Kalijaga cek njaga anak putu sampai donya karo akhirat. Dijaga sak raja keduane. Dipecuk wong nuntun kiri yaiku Nabi Khidir. Manggone ana pagere desa nduk punden. Sunan Kalijaga ya nggo punden lan jaga anak putu. Sampeyan diteni wong sak donya. Nggih. Iki dongeng lho. Nggih. Dudut ilmu tapi dongeng. Nggih. Sampeyan buktekno, sampeyan rasakno. Gawe panggang ayam nang sawah ngusir Rama. Daerah Lamongan, daerah Tuban, daerah Jawa Timur, Jawa Tengah. Sampeyan rungokno Mbah, nek omo iku akeh nggo panggang ayam nang sawah. Sing kebacut Tuban Lamongan sekitare mbabat. Rusak. Ya ngono ku Mang. Nggih. Nggih tanduran kudu gak iso. Saniki malah diakal-akali setrum, Mbah. Dipager setrum. Ceritane ngindari tikus, Mbah. Tapi sing itu bongkok. Sing kena malah wong ngono. Tanggane akeh sing kena. Iku salah jangka. Mulane wong Mojopet ngekno candi tikus cek ana silah-silah. Silah-silahe. Iku. Yen tikus niku cara ana nggone dhewe. Nek wong daerah mriki nek ngapek tulake tikus iku ngapek mbok sendang made ngene Den Bagus. Enek sing diklontoki wong barek kapi dhewe nambal tukangan iku lho. Diklontoki sekilas ngapek sak gegem ta apa engko disawerno sawah-sawah. Njaluk lumut iku mang teko sendang mati ngene manodi. Iku kabeh dikeki panggonan tapi mbonggone. Ada nang candi tikus. Yang cara di nalar ngoten kados mboten masuk akal, Mbak. Iya. Tapi kok kebukten. Nek biyen ana uning-unen. Nek bolongane candi tikus adek ulon. Sing diserang ya jagat ulon. Nek lebunge tan sing diserang ya jagat etan. Ya, lebung alas sing diserang ya jagat lor.
Mulane ayo bareng-bareng ngrumat tanduran. Pira regane pitik. Pira regane beras 1 kilo kuwi jajambeng. Nggih. Yen riyen niku namel tumpeng ibarate namel PT Jawa. Ya biasa pokoke pitik. Sakniki nggih palah woren nggih saged lho, Mbah. Ya iya. Pokoke pitik ta? Nggih. Iya. Terus nek bancake kelahiran, aja nganggo iwak, aja nganggo ndok, tahu tempe, wowoan, cuku-cukulan. Iki apa? Cek iso cukur lakune, cek iso uwoh jalukane, cek iso merambat sing dituju. Ya, mulane dhewe kun iso ayo manuju manembah menitis, meniru barange sing wis nyoto ketok dilakoni dhewe bendina lho. Nggih. Ayo ditiru. Dhewe gak iso gawe ilmu. Nggih. Golek dhuwit iso. Nek gak ilmu angel. Angel, Mbah. Ayo dituntun tuntunan teko aksara Jawa. Iku. Ayo dituntun. Mergi ilmu niku nggih kedah kebukten kan ngoten, Mbah. Mboten syukur-syukur tumut lek mboten buktine. Lah tiang-tiang riyen niku cara ngajaraken teng anak putu niki mergi pun wonten buktine lah ngoten sih, Mbah nggih. Lah nek ngunduh jagung iku aja diguwak nang patine dina. Dina iku lungguh ana gelek ana sing kosong. Lah nek ngamek gelek hitungan 3 dipadakno urip donya iki 3 nek anakune urip. Slemet jrembuh menungso, sampeyan ngeling-eling donya. Nggih. Ngapek tanduran slemet jrembuh menungso. Slemet jrembuh menungso. Lho. Sampeyan ngapek hitungan dina sing jange sampeyan tuju. Ngapek tanduran. Icir-iciran aja nganggo sak karepe dhewe. Hitungan geblake wong tua matine dina apa iku aja dinggoni icir. Ya. Sing terus jenengan dina naas niku nggih. Ah, iku. Dina apes lah ibaratnya. Apes. Aja Hindari dina niku. Dina apes niku termasuk geblake tiang sepa. Iku dititeni iku. Dewe iki sing uri-uri Jawa panganan iki ya wong tani. Tapi nek wong tani ngombro-woro gak melok tuntunan tatanane wong biyen. Ya ngono ku mang, nek keterjang ngono ku aja sambat. Nggih, Mbah. Ngelok dina sing apik. Angger sakniki wonten tanah. Jembo menungso iku ngapek tanduran sing tiba menungso. Nek tiba jembo diutang wong kok embong gak ana duwike. Tiba slemet masih bancak ana. Nek tiba slemet yo kalong. Ngelok sing tiba wong. Dhewe ku wong kaya. Lah nggih sakniki kan cara tandur niku napa nggih? Mergipun wonten tanahe, kiambake wonten benihe, moro-moro wis tandur ae. Ngantos setahun ping 4. Tapi hasilnya sami kali niku wau. Padahal tiang siyen niku namung setahun ping pisan mawon. Tapi hasilnya kan melimpah, Mbah. Saged nyukupi ngoten lho. Sakniki kok palih merusut. Padahal wis canggih. Mbah. Monggo. Rayu. Minum kopi dulu nggih. Rokok, ngopi, tapi tasih seger mawon. Aja dume rokok. Rokok ki arah. Takok gak duwe arah takok. Oh nggih. Nah, iku. Kadang kan biasa lek tanglet teng dalan, Mas rokan sik Ya iya. Ah nggih. Nggih. Duwe arah. Di sini geni. Kanggo nyembung watang putunge karepe wong sing kurang jangkep. Iki swarga donya rokok iki. Cepet-cepet balik nang Mbahku. Napa niku maksudnya? Maksudipun napa? Ya ayo balik nang ngene mbahku maneh. Golek tatanan Jawa maneh. Golek itu enggak gapuk ratune Brungki. Gapuk ratune Brungki. Maksudnya gapuk ratune Brungki niku piye, Mbah? Wong tuwek sing luas. Lah Brungkine yo kok iso rewet iku mang. Disembah-sembah wong sing ngerti to. Nggih. Baik. Terus zaman riyen niku penuh makna ajarannya nggih. Mergo uwit kuwi iso ngetokno sumber-sumber iku uwit. Nggih. Melalui pesan-pesan
napa nggih istilah niku pujangga niku wau Mbah nggih. Contone kuburan sing dibangun piye rupane? Gak karu-karuan Mbah. Sing rumangsa sara sing bangun. Nggih Mbah. Asline kuburan iku lak trimo watu situk to. Watu. Iki nek sampe kok kei loro, iki jenenge Nini Amung Kaki Amung. Besok dotak adik Dajjal. Oh. Lah piye rupane Dajjal iku? Putih. Coba putih kubuluke putih iku Dajjal. Ogak-ogak mesan loro iki. Asine watu situk. Kudune lek tatanan riyen iku namung setunggal. Anu atine, nang watu cek nang metu. Oh. Watu ku teko ndi sangkane? Teko gunung. Gunung, leres Mbah. Ya? Leres Mbah. Ya watu ki duwe anak krikil iku mah. Nggih. Mbah, niku pesene jenengan niku riyen napa tadi pesan dari Mbah Jo tadi ketika ingin menormalisasi semua harga apapun lah yang termasuk bahan pokok, yang paling diperkuat adalah pertanian. Karena semuanya bersumber dari situ. Iya, aja sampai bahane pertanian, bahane pakan sing ditandur aja sampai kekurangan. Mbok iku obat, mbok iku emas. Ya, tapi nek dipersulit gak apa-apa masih wong cilik wong akemes. Letonge cukup kok. Ya. Lah sakniki lak cara logikae nggih mboten masuk akal lho, Mbak. Tanah searat-arat Indonesia niki. Nggih, tanahnya searat-arat. Tanduri napa mawon cukul. Tapi sik mundhut bahan saking luar negeri kados beras impor, napa impor. Menika kan nggih mboten masuk akal lho, Mbak, kan ngoten niku, Mbak. Wis luwe-luwe nek dimo dipangan tok. Nggih. Nandure biyen mesti setahun urip kok. Nggih. Lho saiki nandure iki setahun sampai panen ping 3. Kok jek kurang uripe. Kurang jatahe. Mergo regane gak dipadakne. Iya. Akeh panganane timbang duwe. Duwe kan adine lek mah. Nggih. Nyekel dhuwit 50 sakniki. Kaya gak artine. Iku. Sampai wonten anu Mbak, banyurane ngeten. Di daerahmu pegang uang 50.000 dapat apa? Sampai ngoten Mbak sakniki Mbak. Tapi Mbak wis tau ngoceh. Menungso ndiye gak melok tatanan dadu. Bakale kolat karet Gunung Jugruk segara jebol. Pernah? Nate. Pun sering jenengan. Tapi lak jebol kabeh ta. Iya, Mbak. Ya, wis nglundung kabeh jagate. Mergo wis muga-muga nang balik Jawa. Nggih. Balik biyen ngulon nek gembrutuk saiki nang balik ngetan. Ono gendeng-gendeng ngetan balik ngulon kuwi. Nek nggo kula nang balik ngetan. Golek jenenge kok jenenge dhewe teko omahe mbokne. Njaluk jenenge teko luar. Nggih. Dadi Kaji Wahyu. Sawahe payu. Tapi memang kenyataannya begitu. Realitanya saat ini sudah seperti itu ya. Ke apa ya istilahnya ke luar negerian gitu. Wis kaya ya muga-muga arek YouTuber iki nemu hasil iso mbalekno tatanan zaman purba. Zaman pertama. Jadi yang saya petik dari wejangane Mbah Jo dari tadi, maksudnya itu ketika kita kembali kepada jati diri kita, nanti mental kita lebih kuat. Semua apapun dari cara-cara terdahulu itu kalau dipertahankan tidak seperti ini Mbah nggih. Ngoten lho. Bukti ini zaman riyen makmur. Menika lho kan ngoten. Dijenengno pondok tercek-becek paham wong. Serba melangkah segala apa ngliwati tertek. Ya iku. Nang gelek ana jati dirimu. Iku tok. Balik asal usul. Nek jaman biyen enak. Aja kok ilmu ke bisnis. Sing gak bener dolah, sing gak bener dolah. Tapi nek wong Jawa gak kena dolah. Iki KTP iki akeh KTP ritual. Tapi nek ritual iki gak kena di sepele. Gak lahir batin rasakno dhewe. Kudu ritual ngobong dupa menyan. Ritual. Lahir batin. Ngobong dupa. Mboten didamel guyonan ibaratnya. Ya.
tuntunan ngobong dupa ku. Sing nggo jagat kidul, jagat kulon, jagat lor. Jagat tetan iku sapa? Iku sing ngangon dhewe nungguke dhewe. Etan ana Bathara Guru, ya toh? Nduk kidul Bathara Brahma, nduk kulon Kumajaya, nduk lor Wisnu. Iku lho diceluk, disuguhi dupa ratus iku mang. Njaluk disekseni dina sak isine. Nek iku dipahami. Iku nek kurang jelas, njaluk ulang babakan ngobong dupa mubeng. Nggih. Guru ngono iku wong nyeluk jagat dikelompokno nang tengah. Lah cicik ana durunge durung 4 5 pancer. Iku mang. Durung 4 5 pancer. Umume mek ngono tok. Tapi lek nggone Mbah 6 raga, 6 raga 7 sukma 8 alwama. Menungso gate alwama gak iso berangkat. Ya iku tok. 8 iku tok. 8. Dulur 4 5 pancer iku sing disebut tok mek dulur. Ragae gurung ana. Ya. Dadi sing manjing dulur 4 ku sukma. Dulur 4 5 pancer 6 raga 7 sukma 8 alwama. Mulane nomor 1 ku Adam. Nomor 6 iku dadine 7 jere wong-wong pekaiman ku 6. Nah nek wis jangkep 7, manjinge 7 ku nduk wong kene. Iku. Leres-leres Mbah. Ya. Nggih. Sing 5 nggo jagat, nek dhuwit akeh ya budal ora ana. Nang Surabaya, nang Jakarta. Nggih. Segara lor, segara kidul. Tonton ae. Sapa sing bangun gak bener sekitare kuburane wong tuwek-tuwek dile. Ya, rasakno meneh. Kuburane wong tuwek iku gak kena dile. Ya. Kabeh kuburane wong pinter ku adep ngidul kabeh. Ya. Jagat iki sing gunung iki isine nggo buku ku mek 3. Ya. Daerah tengah iki Pendhita, Lor Wali, Kidul Ratu. Mulane sing dep iku Ratu Kidul kabeh sing ngadep ngetan mok Mbah Munang tok sing disembah sing ngene. Lah nek sembahyang ngadep ngetan, mbek adep ngulon. Masih macul ya adep ngetan sing nduk etan nek ulon ya adep. Ngulon. Aja sampe macul ayang-ayang ki rupane piye rak ireng to. Nggih. Aja sampe kepacul, bahaya nek kepacul. Yen sakit mboten nemu tombo. Lah, terus tombo kangelan gara rezeki angel. Rezeki angel. Iku lho ditenono. Sami kali macul kiambeke. Mau iku tok. Sembayange wong Jawa mek etan mbek kulon iku. Pun sampe rungokno. Sampe titeni hitungane apa mbok mbah iki. Kanggo ngapik iku aja lali dina lungguhana nek nguwak jagung tanduran sing kok pek guwakan sing tanah kosong aja nggone nak asid dina sing kepek ku aja diguwak run. Nah, iku dititeni. Mbak matur nuwun. Mangke dilanjut lagi Mbak, niki penasaran tentang carane ngobong dupa. Nggih. Wau. Ayo. Kuatah tatanane niku mboten syukur ngobong mawon Mbak nggih. Pasti penasaran niki penonton. Kita lanjut nanti Mbak.